Jantunging atiku wong ayu Yayi pergi pun kakang Gatut Kaca kang wis prapta ana tepining tlaga Madirda kene wong ayu semubene lan adat saben wetune siadi pengin sabet jagung lawan pun kakang mapan ana pinggire tlaga kene ana wigati apa morake matur pergi Raden Gatut Kaca kula duka ingkang kathah wadene kula pun pergiwa pengin sabet jagung catur netra lan panjenengan mapan wonten tepining tlaga Madirda mriki awit wonten gembolaning rasa ingkang nedya kula wedharaken dhateng panjenengan Raden gembolaning rasa sing bakal kepedharke marang pun kakang opo jadi ora ge matur lumayu Udakara sampun gangsal warsa kula lan panjenengan menika sambung ngatresnan. Pramila kalenggan menika pergi badhe nyuwun dawuh ingkang trewaca ugunipun panjenengan menika tresna lair batin dumateng kula menapa boten Raden? Kota sang Gatut Kaca non mapakarko suta takapira kresna Yayi pergi jejantung ing atiku wong ayu ana ngapa siadi dadak nyuwun pirsa babagan kuwi menika dipun cethakaken ing ajeng awit kula menika rumaos bingung sing kok bingung apane sampun
gangsal warsa anggen kula gandeng renteng reruntungan kalian panjenengan. Ing jernyatanipun panjenengan menika mboten gadhahi krikat badhe sowan wonten Madukara. Sowan Paman Harjuna mestinipun lanjih mekaten. Yen wong lanang tresna lair batin karo wong wadon, mestine daya-daya sowan ning omahe sing wedok, nembung karo wong tuane, mboten kados panjenengan menika. Runtang-runtung ngalor kidul ngetan ngulon wong loro nyang endi wong loro. Wis disawang kanca ruwange, disawang tangga-tanggane. Ngono ya. Menapa mboten saru dinulu lamun to kula lan panjenengan menika mboten enggal-enggal palakrama ingkang dipun sahken negari. Cobi dipun wangsuli. Dipun wangsuli ingkang gumathok lamun to panjenengan menika tresna lair terus ing batin dateng pergiwa. Benjang menapa anggenipun sowan wonten Madukara matur kalian Rama Harjuna. Raden Gatotkaca, Yai Pergiwa kepiye wong ayu? Kula menika nuwun sewu lho. Nggadahi pandakwa dhateng panjenengan. Pandakwa apa marang pun Kakang? King menapa panjenengan mboten cekat-ceket matur dhateng Kanjeng Rama Harjuna? Aja-aja panjenengan menika gadah wong wadon liya sak liyane Pergiwa. Ngomong apa? Kagak bersangka pirang renangku kinempit kempit busang retnaning bawana ya jagat dewa Bathara Pangestu ora jagat Yai Pergiwa aja duwe pandakwa sing kaya mangkono. Kasunyatanipun kados mekaten. Lair terus sing batin sineksen jagat